dari mana datang Alinta dari sawah turun ke kali dari mana datangnya cinta dari mata turun ke hati. Sabaripun diwiwiti sesarangan kula kali Bu Inga langsung kemawon dipun timbali adik-adik yuk. Ning Kiki Amelia dan Ning Adis Arista. Umanono. Alhamdulillah jamian gak teko iki. Sugeng dalu, sugeng mirsani Bapak Kuswanto lewat channel YouTube Budi Wijaya TV. Janggelane lepesa iris melogelan nono abang ijone jembelane sing ireng manis bela nono anak bojone. Di belakang Ning Adis Arista akan saya tampilkan Ning Nana Saleho dan Ning Marsa. Maaf kamera lat, Sanana Disco Handayani dan Ning Marsa Aulia. Sak lembar gadenge kara watone sabar aku ngomong putra yuk senenge wong liya sing duwe. Sabaripun Mbak Marsa kali Mbak Sanana Disco langsung kemawon pelantun tembang-tembang manis campur sari Budi Wijaya manis Jawa Timur. 3 seniwati sekaligus Ning Putri Agung Sedayu, Ning Rani Asmara, Ning Nyantika Dimasari. 3 darah untuk jenengan sami. Ning Putri darah upami darah rendah ngantuk ae. Ning Rani Asmara darah tinggi ngamuk ae iku mau. Ning Nyantika darah kotor ujune nare. Ora di arani lho wong becik tak danani. Jangan bayam lawu tahu hatiku ayam yang sliramu nek lempeye akeh kacange senajan bojo tuwe aku akeh sayange. Sabaripun Mbak Putri, Mbak Yantika kali
Mbak Rani langsung kemawon. Sing duwe horeke Jombang. Juga seorang mua yang terkenal di kota Jombang juga. Ning Anik Kumala dan Ning Ika Rempong. Ning Anikku malah jeragan iki yuk. Nggih, jeragan apa? Ya jeragan ludruk, jeragan paes, jeragan dekor diborong kabeh. Nggih. Ning Ika Rempong. Juragan buah. Buah nopo? Saiki panen pace. Pace niku darane buah. Kudu. Kudu. Yuk. Ya. Yoi. Yuk. Jos, jos. Oh. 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 Yuk. Yuk, yuk. Peranan-peranan penting Budi Wijaya, Ning Yuni Suyanto dan Ning Vikum Sukrisna. Sarek lurik suwe pinggire tak lirik mung bingung atine Mangan bandeng dicampur roti, bojong gandeng pancen manasati, belas dari dibuntel godhong, sing tak tresnani bojone wong. sabaripun Mbak Yuni kali Mbak Vikum. Pengreman asli Budi Wijaya, Ning Susan Warsono dan Ning Titin Subayu. Ayo. Nek nang Jombang mampira sengon, lemang tenang akeh wedine, penokak sambang ora kiring pingon, yen ora seneng apa mestine. Sabaripun Mbak Susan kali Mbak Titin langsung Masih dilajengaken. pengreman asli Budi Wijaya, Ning Mariati Sudarto dan Ning Endang Sukentut. Tunjukkan pesonamu Marijem.
Di belakang Neng Endang Sekendut akan saya tampilkan Neng Sartini, Neng Rizky. Langsung ke mamon seniornya Budi Wijaya. Monggo. Engkang pertama kulaturi Ibu Yayu saking Mantub Lamongan. Engkang kaping kalih Ibu Mary saking Mojosari. Neng Erma Tuan Arifin rumah saking Ngusian Jombang. Trans Jatim iki jan apa lae. Mbak Inga, nggih menika kala wau sedaya seniwati saking keluarga dalam Ludruk Budi Wijaya ingkang padatan saben nggih menika Bedayan Sekaresari. Sepindah malih matur sembah nuwun Bapak Lurah ingkang sampun ngrawuhaken lan segenap warga nggih. Belender mengguri langsung pasrah Mas Jono. Masih bersama Delewung Anti Galau dan juga trio Irama Jos TAC Audio Fortuna Letting idolani arek Jombang semonggo. Salam guru bedot untuk masyarakat Sindre Musika Jombang. Matur sembah nuwun.
sebagai penyawer di bawah aja nggih. Sampun kapirang tembangipun gulu pedhot katen njenengan sami wonten pamundutan saking Bapak Lurah Ganteng. Temriki wonten pamundutan Permata Hati Mas Jono.
Setunggal tembang suarane katon jenengan sami. Kepala dusun Tidoro. Di bukit indah berbunga, kau mengajak aku ke sana, memandang alam sekitarnya, karena senja telah tiba. Mentari tenggelam di gunung yang biru, langit merah berwarna sendu. Kita pun turun bersama, melintasi jalan setapak. Tanganku kau peluk di pundak, membawa aku melangkah. Tahukah kau petik bunga warna ungu, lalu kau selipkan di rambutku. Cek. Bukit yang indah, di sana kita selalu datang berdua, memadu cinta. Bukit berbunga, tempat yang indah.
Setunggal tembang Bukit Berbunga. Nggih, monggo. Tembang Kau Datang Padaku alias Balen.
ludruk andalane kang Mas Didik Purwanto iku pimpinane dasare Pancasila wis dadi landasane Tirta wisa saya ora lali dinamika ya pancen akeh sing nyatane pancen kudu jombang iku kota pendidikan karena kanggo contoh kanggo patuladan rakyat terus berjuang ningkatno pembangunan pancen maju kabu paten Jombang. Gimana kok kalau mau pasukan Bedayan Sekarsari kang dilajengake keluarga Seniwati saking keluarga Dalem Ludruk Budi Wijaya yuk. Wonten informasi yuk. Jangan beranjak dulu dari tempat duduk Anda. Anda akan dihibur para pelawak-pelawak kondang Jawa Timur yang akan diawali langsung oleh Cak Aris. Sering suka kudeling lan waspada bejo-bejane wong lali ki bejo sing eling among resanji among waktu jumbo kali kahanan sampun dalu. Kula Mamiok Taserli meriti di malam hari. Lan kula ning Inggih Lasdiono. Ngaturaken syuting talulan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terma kang cinandra ora witan kabar